Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Mbak Iti. Nah teman-teman, ini mau siap-siap ke rumah teman ya, dan juga mau jalan-jalan ini bersama Mbak Nong teman-teman. Mumpung hari Minggu, Ki, Yuna, dan Alwi juga libur, kita mau ajak refreshing. Besok ikuti videonya terus ya. Mbak Nong, kita healing hari Minggu. Hitam deh. Panas juga. Meses jalan ini mumpen ya. Sir. Ini jalan ini lengki-lengki. Acir. Ciuuuuh. Jangan kerja lengkian. Seneng. A few minutes later. Teko tenan, teko tenan. Ya Allah, Nur, bokongku lorone Nur sokku lupuk. Iya, jelek. Aku guys ngomong loh, Pak Irjal kok nggo supra wae. Malah nggowo iki. Iyo, bokongku ngeluaran ya. Assalamualaikum. Lah, nanti Mbak ya. Yang dia main, main segini orang ini. Oh, iya. Lah iki produksi anu pokat. Assalamualaikum. Alhamdulillah ya Allah Mbak, ngono sampean ki kerep ning banter kosone kaya ngono. Kalau wapi enor dulur nor pokate. Iki ora udan, lene udan ngono sampean glepak glepak endah. Heeh. Iki apa ya padha Mbak bibite Mbak? Karo ngen sampean kuwi. Wapi lho. Beh wae masyaallah. Assalamualaikum. Iya. Masya Allah. Dan pena iki. Memburu Mbak, tapi paling ragu buahnya kene. Tapi buahnya berarti enak. Lho kok mateng Nur kae? Sing kono ae lho kono. Iki ini Mbak ya. Lho kae do gogrok kae. Gogrok apa di? Anu pecok paling. Iki ora pas nganu, ora pas panen ya. Lah kae Nur mateng Nur. Kae mateng. Wegah aku ngidul-ngidul. Kesel ora enak wae. Oh lah kae. Enak-enak. Kae ngidul. Kembang lho. Kembang piye ta? Iya menil tak di. Nah anu terus. Keliling kebun buah naga. Ora usum buah iki. Iki nek pas rene Mbak Nong kae mesti buah. Pas sok ya. Bosok lagi. Oh iya. Wis paling. Nek gurungku gawe es ae wis. Wis kuwi ae wis sok dadi. Iki wit apa to iki? Iya wis nge-es barang krim. Es krim. Berarti nganu mambengi mbok omongi ke Mbak Aya terus ibu. Sibuk ke donat bareng. Aku bingung.
Ngemil. Nyoba sampai yang paling sing aku green tea. Alwi, Mbak Yuna. Langsung aku mbok diseling nih wetang. Buta aja loro kae. Es krim kabeh. Umun alpukate Mbak Ayah lho. Masya Allah. Buah ra umum. Oke. Oh, nanti leh. Oh, ini paling disemprot iki ben buah ya, oke. Ki alpukat siger mungkin ya. Oh, mble. Ngene iki ndek sak ladang lumayan. Lah iya, ayo. Lah wis dituwa ta mredeng. Masya Allah, lah kuwi Mas Heri karo anu ngendi? Jelas. Yo ngrepoti, Mbak, Mbak. Lah iki teko. Iya, leh. Mau ngomong dah. Lah iya Pak Teko. Lah dicak ya ora gelem kok. Heeh, dadak terusno. Lah terus aku kan paling dia mikirnya ngopo ngono terus ayo lah wingi koyone tak elikne to Kang Uca ora mbok omongin ora sing mau ki tak telepon yo ajane nek makan siang pe yo dibeleh ne pitik tak mbuh tapi maaf yo Mbak Yuna ya Mbak anu duwe iki tak ora ndek pangkalan. Ke Mbak Aya nek ning ngene dhewe ora omong ngerti-ngerti teko ya ora blehne apa-apa. Zong. Dadah duduk andi Bapak dak. Maaf ya. Yunci pare putak iki. Makan siang. Mlaku ae yo. Mlaku ora. Lah jane kok mameri wae nguapi Mbak anggone kula. Thank you. Apa yo pariwisata asline tak dadi kok. Karena aslinya ada pilihan lho, tinggal ke sini kan, maksudnya sih masarnya ini dari masarnya tapi udah ngamu mas tapi kan, nganungnya teko bandar, itu udah serowang ya iya mau bandar doa ini bagaimana cantik kok mas ini sih ini ayo bayang aku ini bayang aduh ini nguyang dewe ini doa ya aduh nek sing duwe sing goleki jek nemu nur. Apa? Anu. Heeh. Buah naga. Awe dhewe mumpeng-mumpeng ora roh ya. Heeh, goleki sing wabang kok. Heeh. Iki sing apa ora tak omongin. Iki kan kurang dilo. Iya ya. Lah iya. Mbak Ina dikeki iki. Lah malah sangoni. Kondang ngono piye, Dok? Bapakku urung ngono. Bapake njaluk sangu. Ngomong bapakku. Oh. Iya. Cukup rada ambo. Lanjut jalan-jalan. Gunung. Ja.
tujuh gunung. Ayo, aku ngawuri. Bapak mau ini langsung aja lo. Beno, anjak gunung kayak ini ngengkel lagi. Pak ngeden lo pak. Wapi aja. Lho mas, jalan nih. Nek kuwi ngacir motore. Masya Allah, ndelok ning ngisor apike. Lah ya ndelok ning ngisor apik ya. Bapak Rizal ngengkel ngebut lho, ngomentor kaya ngene. Aku dinek mundur, Dek. Wah, dinek mundur iki mah aku montore. Nek tangan-tangan kae. Iya ya. Api. Lah iki omahe sampean belah ndi, Mbak? Api-api lho kok kene, Nur. Pengen iki. Munek-munek. Munek-munek tenan aku. Mun kulit kroi penak paling ya. Tapi ana duit ora. Jani. Malah keroan. Mumet. Apa karena munggah gunung apa? Karena mbuh merem-merem kali ya. Iki saiki sing dredeg lho. Motor sampean gawe apa motor? Motor ku dhewe. Pak Erjal bel-belan arek kancane pamer ning puncak jare. Neng kene nek gunung iki kaya ngene iki wis sah duwe pol. Iki nek kok ngomah ngono sesuk neh anu lur, masak-masak, sok neh kang ngajak dijak rene. Kon mble bebek mentok. Yo ora masak kok gawe kaya kemu masak opo sak enek. Heeh. Ya iya. Ora dibuh masak anu malah anu kadang-kadang gak dadi. Heeh. Berapa rene nek nggo cemilan. Iki mau ora sengaja ya. Niat niat ora niat. Iya, seger ning kene. Oh, iki ki blek-blekan, iki ki ladange wong ngono to, Mbak? Apa teh pertanian apa piye? Oh, lha iya tandurane alpukat. Lah ngene iki besok nek ngunduh piye kaya lorong-lorong kaya ngono. Iki dalane muter-muter nganu ya, teman-teman. Semuanya di paping kayak gini. Alhamdulillah. Dicor iki. Eh, aja lari-lari. Muter-muter ta, Teh. Muter-muter muter kadoan nek rono, mumet aku malahan. Enggak ada lho, kok muter. Muh, kesel aku. Udah dilihat gini aja lah. Wih, kue enak nganu, buah apa? Aja minggir-minggir. Kabur. Kayak bocah kayak melowo ayu. Aku semalas aku mau hari-hari aja doang, kok tanduri naga wae, kok tak naruh tani aku semalas aku. Gak terlalu, gak datang. Keliling, keliling. Puncak gunung kerum. Iki jangan muter-muter nenggon anu ya. Kawah. Kawah ya. Kawah Gunung Kerung. Kono kuwi nggon tengah-tengah piye ditandri kuwi? Jemput lek guni lho. Enak mau numpak motor ke. Sinyale penak ning gunung. Awas lho, aja cedek-cedek pinggiran nih, Yun. Temen-temen gunung serwet kelapa banget. Bocah wis ora ndek wedi wi. Oh. Wis ngeri ya. Eh dalan rumah lek aku kono. Aku munek-munek, Dek. Namane nggon nganu ngesoran ngono kuwi. Lha kuwi apik jempol tangan Yun malahan Yun. Foto Yun, arep foto ora? Ah, lho wi. Eh iki nganu kayane ciut itu. Anune enggak usah. Juru jurangane ngeri. Ngeri jurangane. Tapi pemandangannya sangat indah ya, teman-teman. Sejuk epol. Tenan semberui pit. Eh, iki sarang menggunakan kipas apa AC wis ngeses iki. Kita terbang jadi aku malah numpak jadi. Kamu tak urut. Awas, jadi aku lebih pimpin, Pak.
ya, kena sinar jadi ratek ketok ya. Ketok enggak? Ketok enggak? Ini sampean kameranya. Oh, lah bening ah ya. Heeh. Engko njaluk kuwi fotone. Iki di efek apa ya kena iki? Oh iya. Kalau delon jurangan kaya ngono kaya bocah-bocah iku wendel men. Kok iso ya ngeblur ngono ya? Kan angin, Mbah. Heeh. Wis ya ora ya. Allahu Akbar. Entahno montor sing cilik ya. Balik ya marem. So nuyat isu ngono mangkate ya. Nek pas ST barang ning kene gayeng ner. Iya. Mobilnya sok ngesor. Yo, tetep balik. Iki Mbak Nung sing betah dhewe ya ora pengen balik. Ayo udah balik, Yun. Loh, pengko tapi sore ya. Wis marem, Mbak. Yuk, kita pulang. Oke, teman-teman, kita tutup dulu ya video ini. Iki wis marem tenan aku kelakon dolan Mbak Ayah. Biyen tanggo jak Mbak Nung udah sering sini, saya belum sama sekali. Eh, tapi mulai semoga iso rene neh. Amin. Sore ini rencana. Heeh, rencana. Dari pagi. Guys, tak tutup di sini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rasa kayak neng kumitir, kayak neng goni bajidot lewat lereng gunung. Alhamdulillah, tekan jebok. Guys, kita pulang langsung. Udah pamitan tadi ya, sama Mbak Ayah.